Loh, lapa mah dekang? Yo neng kono ae ah. Lapa kok malah nek kene? Wis go ayo anggere melu aku. Nek kene lho. Di jek gorene. Enak iki. Gila dol ngombe sik dol. Aku ora ngombe, Kang. Halah, sithik ate. Minuman keras, miras. Tak akan kuteguk lagi dan tak akan kuminum lagi walau setetes. Ngono lho, Kang. Ngene lho, Dul. Nek dimpet ki marake mriyang. Tapi nek diombe yo mareng ngelu. Masmu kae durung bali. Padahal wis 5 tahun lho. Iya, Kang. Aku lah durung reti baline kapan. Dihubungi yo angel lho. Biyen ki aku untuk amanat saka Masmu. Apa kuwi, Kang? Sep. Piye, Mas? Aku njaluk tulung yo. Tulung apa? Tulung jaga adikku. Emangnya kenapa, Mas? Aku arep lunga merantau. Ketoke rada suwe. Emangnya emang merantau nang ndi, Mas? Arep merantau nang luar negeri. Walah, oh kaya ngono ya, Kang. Males sedih nek kelingan. Yo, sing sabar le. Masmu bakal bali. Ini Abdul di mana ya? Udah jam zuhur kok belum pulang? Loh, ketane wis adzan, Kang. Balik yuk. Halah, kok disik-disikan lah. Bocah sekolah. Wah ya. Ngonek malah lali. Ayo mending saiki. Yo nek kowe dhisik yo, dhisik ngono ah. Aku yo ngwae. Terno balik ah, Kang. Lah iki jek yo le. Alah, buaya. Ojo ah. Gue man tak selehne kene wae. Yo wes ayo, Kang. Ayo. Sedul. Kae sapa nek ambat? Kuwi mbakku dulur. Kenapa, Kang? Gak apa-apa. Ya wis ndang salat kono. Ya wis. Wis aku, Kang. Yo. Dek, mau salat kan? Iya, Mbak. Tunggu bentar ya. Mau ambil sarung. Ayo, Mbak. Apa kang asep nang kono kowe? Emangnya tuh siapa, Dik? Itu teman aku, Mbak. Oh. Ayo, Mbak. Lho, Kang, lah apa kowe ngene? Iki mau lho, Dul, ngenteni kowe karo ameh kenalan ambil mbake iki lho. Entuk apa ora? Yo lagi ya, Kang, nek kenalan. Boleh kenalan enggak, Mbak? Nama kamu siapa, Mbak? Saya Aisyah. Oh, saya Asep, Mbak.
Ayo Dul, maaf Dul. Ngapa Kang? Dulan ah. Ayo ah. Ayo. Ayo Mbak. Dul. Ngapa Kang? Betul Dul. Yo, pin bareng-bareng pelaku ah. Ayo ah. Niki kene sih lo Dul. Sik Dul, aku arep takok. Mbakmu kok cantik ya? Anjen no itu dak ayu kan. Maksudnya ngene lo Dul. Nek di sawang ki marai gawe ayam ngono lho ning ati. Lho, ngapa Kang kowe seneng? Walah, kok langsung ngono lah Dul. Nah iya, monggo tak omong ke. Ora usah. Cinta itu langsung dari hati, bukan dari perantara. Alah Kang, Kang, cinta-cintaan ramudeng. Ini loh Mas, kopinya diminum. Loh, kok cuma satu Mbak? Dul, gantian kopi. Oh. Eh Mbak. Gimana Mas? Mau tanya. Tanya apa Mas? Sini loh, duduk dulu. Oh iya. Mbaknya asli sini ya? Iya Mas, asli sini, cuma lama di Semarang. Oh, pantesan, belum pernah lihat sebelumnya. Eh Kang, Kang, aku tak makan ini besok ya? Yo, sing suwe lah. Eh, ngomong-ngomong, kamu udah punya pacar belum? Aku tidak pacaran Mas, aku langsung menikah, pacaran itu dosa. Kalau aku langsung nikahin kamu gimana? Bisa aja sih kamu Mas. Aisyah? Iya Pak D. Sana masuk, masak nasi dulu. Bentar ya Mas, aku masak nasi dulu. Iya. Lapo nang, kok moro rene? Kula wau ngentor kidul Pak. Kaleh, iku mau lho, ameh kenalan karo Aisyah. Wong tampilanmu, wae ora roto ngene kok ape kenalan karo Aisyah. Perasaanku ra enak iki. Mending tak bali ya. Nggih mpun Pak. Kulo tak mantuk rumiyin nggih. Lho, pe balik? Nggih. Yo le. Assalamualaikum. Salam. Lho, kopine sapa? Aku nek kaya ngene terus iki yo bobor iki. Aku kudu iso berubah iki. Gusti, Gusti. Ampuni dosa-dosa kula. Astagfirullah. Aisyah ora gelem pacaran. Piye yo nek tak lamar langsung? Eh, sik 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 sik. Wah iya Pak Dene iki. Sadurunge ngentokno Aisyah, kudune iso nglulono hatine Pak Dene iki. Ora apa-apa lah. Gusti berkahi. Yo iso yo. Assalamualaikum. Mana kok rale nang gede-gede. Yo yo. Kula nuwun. Assalamualaikum. Kula nuwun. Ana sing nyelok ndak ana tamu iki. Oh, yo ana tamu. Eh Pak D. Penangan apa? Kula badhe nyuwun restu. Restu apa? Aneh aneh aku. Lingkir-lingkir sik lho. Nggih Pak D.
Ki mau apa jalur restu boleh? Kulo seneng Aisyah, Pak De. Kulo nyuwun restune kalih sampean. Kowe seneng karo Aisyah? Nggih. Semange kowe kerja apa? Kulo gadah usaha cilik-cilikan, Pak De. Dingge nafkahi Aisyah nggih. Insyaallah saged. Emange kowe iso ngaji le? Nggih, gedhe-gedhe, Pak De. Lah, wis tau katam durung? Dereng ya, Pak De. durung tau katam? Dereng. Nek kowe nggih seneng karo Aisyah? Apa tenan karo Aisyah? Nggih, Pak De. Syarat salah sijine kudu khatam 30 juz. Kowe sanggup? Insya Allah, Pak De. Selagi kulo sanggup, persyaratan apa wae, kulo siap ngelampahi, Pak De. Gaya mulele. Loh, kowe nek matan te wis genep iku. Wingi ketoke yo ora genep, semiran. Jaketan, weh, gawa apa? Kalung taring. Saiki wis genep le. Nuwun sewu nggih, Pak De. Nek menurut kula ngeten. Ampun ningali tiang saking pasuryanipun nanging saking mana? Aduh. Ya ya, sip. Nggih, pun kula pamit rumiyin, Pak De. Menawa bali? Nggih, assalamualaikum. Ya, ya. Waalaikumsalam. Wong kuwi bener juga sih. Aja ndelok wong saka kafere, saka jebone, tapi saka duwite. Saka atine, saka kelakuane. Masuk. Loh, tenanan apa lagi, Kang? Emangnya preman tobat orang oleh, ya? Ya oleh, Kang. Sempetnya ikhlas. Nah iya, Teh. Saya sholat sih. Loh, kue, Kang. Aisyah emang di, Dul? Saya yang juru ya, Tane, Kang. Ini loh, Dul. Tak cerita aku. Umurku udah habis tua, Dul. Aku pengen golek pasangan yang pas gua aku. Maksudnya, Kang? Aisyah pantas rayu karo aku. Lah kok tak kok aku malah pilih Kang, Kang. Loh, lha iki Mbak Aisyah? Aisyah? Iya, Mas. Aku tak bales ya, Kang. Iya, hati-hati lho. Iya, jare mau ngapain ngomong, Kang? Alah, sesuk-sesuk ayah ra sida. Ayo Dek pulang dulu. Ayo. Duluan ya, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kau sendiri ya, Cidur kemana? Itu lagi sakit, Mas. Sakit apa emangnya? Sakit demam. Sakit demam? Aku mau ngomong sesuatu. Ngomong apa, Mas? Tapi itu nanti aja ya, kita sholat dulu. Oh iya, Mas. Dek, Mas mau ngomong sesuatu. Ngomong apa, Mas? Sebenarnya Mas suka sama Adik. Dan Mas juga sudah bilang sama Pak De. Emangnya Pak De bilang apa, Mas? Pak De bilang jika mau jadi suaminya Aisyah harus ada syaratnya. Emang syaratnya apa, Mas? Syaratnya harus khatam 30 juz. Emangnya Mas belum pernah khatam ya? Belum, Dek, tapi Mas berusaha semaksimal mungkin demi mendapatkan kamu. Gimana ya, Mas? Sebenarnya aku cuma ingin mencari pasangan yang bertanggung jawab dan menjadi imam yang baik. Siap, laksanakan calon makmumku.
Ya udah aku pulang duluan ya Mas. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah, muga-muga dadi wong sing berguna lan nglakoni apa sing diperintahke Gusti Allah lan ngadohi larangan. Amin. Pak Ustaz, kula badhe nyuwun pangestu. Mangga apa lakon? Kula ajeng nglamar Aisyah. Aisyah ponane Pak Raja kae. Nggih, Pak Ustaz. Yo tak dongakno muga-muga apa sing dikarepno terkabul. Lan dadi jodohnya. Amin Pak Ustaz. Tapi nek semisal ora sesuai harapan ya sing sabar. Amarga jodoh rezeki pati Gusti sing ngatur. Awak dhewe mung iso ndonga lan berusaha. Nggih Pak Ustaz, matur suwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya, Nak. Gimana kok? Gino gimana ya? Assalamualaikum Pak De. Waalaikumsalam. Kowe le, pirang? Kulo ajeng maringi cincin Aisyah. Terus? Kulo sampun katam 30 jus. Kowe wis katam 30 jus? Nggih, sampun Pak. Nek ngapusi yo urusane sing kuwasa lho ya. Ya wis tak teloki Aisyah. Aisyah. Iki ana sep. Ya Pak D, tunggu sebentar, saya ke situ. Nanti ya, geser, geser. Nah, ini aku cek. Ini ada Asep, Aisyah duduk dulu. Monggo, nih apa omongan? Mau tak jalanan malam. Aisyah, aku mau bahas sesuatu tentang masa depan kita. Sebelumnya maaf banget ya Mas, maaf banget. Sebenarnya aku udah milik orang lain. Maksudnya, kamu sudah menikah sama orang lain? Semuanya udah terjadi, Mas. Aku gak bisa menolaknya. Yo sing sabar, Leo. Aku yo gak ngerti kok. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Dik, Bayu. Pak. Yo. Bro. Piye, Le? Arep ngajak tebas baju pengantin, Pak, teng kota. Lho, jadi itu calon suami kamu? Iya, Mas. Mas. Ya, gimana, Dek? Ini gimana? Cuma kan baik-baik saja. Mas akan bertanggung jawab, kok. Saya siap menafkahi Aisyah dan membahagiakannya. Pak D, piye, Nang? Kula pamit rumiyin. Pe bali? Nggih. Matur suwun sampun gawe kula katam 30 jus. Kula sadar jodoh, rezeki, pati Gusti sing ngerteni. Kula amung berusaha. Assalamualaikum. Cep, telepon Pak. Aku arep ngomong. Kudu sing sabar, sing tabah, ya kan? Kowe wis ngomong, jodoh kuwi Gusti sing ngatur. Kowe wis dadi wong apik. Aja balik kaya mbiyen dadi wong sing yo sing nek disawang wong kurang apik lah. Yo, aja mungkur karena cinta kowe iso berubah koyo ngono. Tapi kowe berubah karena Gusti Allah. Yo, pesan kowe eling-eling.